Iki lombok Indonesia, siapa bilang ini lombok Thailand? Ini lombok Indonesia ini. Nah, sana mau sama nembuan itu. Pak sambal ya, sambal kerawu. Ini sama nembuan itu pedes iki. Ah, ya Allah, kaget aku kupu iki selalu ae. Bikin aku anu apa kuwi jenenge? Anu ku lho, apa kuwi jenenge kupu ah, mesti mencoke aku nek aku nang kebon wis. Medeni wong iki. Jiuk langsung ber ngono ayo kaget ya. Ora alon-alon. Ontong engko tak ontonge dadi tak masak ya. Aku tutorial masak ontong. Kebayang enggak? Like, comment, suka, share, mari aku terima kasih.